Bakso sak timbor ini yo. Kilo bakso yo. Mau lagi. Kilo bakule. Waduh rek. Kadang tak tutupi bakso sak timbor mari ngompol-ngompol. Iki mau. Mau lagi. Sik, Majul. Tina lak riyen. Saestu, monggo. Kan Majul mbayar sik tas kok yoan. Gage nggih. Ya mas sampean gek nih Majul. Majul ya, Mam ya Majul ya. Bakso sak timbo ki arep apa mo? Arep mo? Arep. Jerek mare ngompol. Pangan sik. Pangan sik. Nggih sego. Dicepot sik mukenane jek dilempit kono. Majul pinarak Majul. Majul yo Mam, jek nek kene sik dicepot engko gek Mam ndang. Tak cepot nih. Nah. Bebas atuh. Pangan sik sang sitok. Urung mulai. Oh lho. Cek tak maju. Lek salat madhep nyandi? Maju. Ayo ama banoken. Salam pingin dulu detik kok sama terus ora Majul. Nggih. Bebas aku. Apa? Ayo maju. Bakso sak apa ki? Satimbor. Tak timbo tenan ki? Apa capi jago. Kan dek jerek njaluk bakso sak timbo. Sendoke dijikok sik kono. Iki sendoke dijikok. Iki rek, teko. Nah, iki mini sedengan. Terus iki pentole 15 random. Duduhe sing akeh. Engko lek kanu kolesterol aku wedi aku. Ketoke cilik iki umur. Ndang piringe bar iki gek njikok sego nek mburi ya aja akeh segone. Pentole wis akeh sak timbo iki. Ini malah saya bro kuarakan betul. Oke. Rek, jangan juga sego aja kakek sego nih kok kuarakan. Kok ditutup bare. Kok jadi promoni. Bakso sak timbo. Sak timbo nyel. Jadi ini mau mare ngopol-ngopol bro. Kolesterol. Bahasan Mak Sularet pangan. Mongah rek. Aku direk tak jogo ya tak ujo tapi ya aja nemen-nemen iki dudu etok ya. Oke bro, kayaknya cukup lah bro. Mulai kurang tambahin sego, lek kurang petang. Kecap. Kecapnya oke, jangan terlalu banyak. Oke. Lek sausnya dhek rada akeh didik. Oke. Sambele lek ukuran sendok kuwi 4 sendok. Dia suka pecinta pedas. Piye bebas ora iki? Oke. Maju bebas ora iki? Bilang apa karo Om? Makasih. Makasih. Sendoke ndi? Sendoke. Sampe jekek kene, Bro. Kene, duduk kene. Kene Pesen apa kok? wes iki sampai subuh tenan iku. Yo diplong plung. Apa kene-kene nopo? Heeh, kurget nggo kena saus. Yo, bebas yo. Ya, papet kok gak? Piye iki? Seplis yo mangan. Iku tapi sak mangkok ya iki. Ayo diplong gek bismillah. Pangan pura iki? Jereke mare ngompol. Aku njaluk lah ora iki. Pangan sik. Pangan sih. Wah. Bakso sak apa? Satimbor. Bismillah sik tangane berdoa. Mesti itu mah. Bude. Mbok de. Aku legon. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Coba bima Coba. wakina Coba. amin. Tadi banoken taring. Yo. Mantap sego, Bro. Mongah kendeng-kendeng rek. Kendeng-kendeng mongah. Bebas apa lagi? Asam. Mare ngompol apa lagi? Pangan. Oh, jaremu mare ngompol. Aku njaluk lah ora kowe. Heh? Anang njaluk oleh para? Samane atem. Wah natem. Apa entek wakeh kok. Nek ora kowe kok. Enggak. Kowe. Kita nasi ngambil sendiri ya teman-teman ya.
Terus ini porsi ini bener-bener sak timbo. Mending Nih. Kamu gila-gila ki aku mek goran. Remet aku. makan bareng deh sama Pak Jan. Aku juga udah selesai sama Marim sama Ceplis. Mas, jalan mas. Jangan beres bos. Mending apa lagi? Neng kono ya enek oke sunlight. Iki enggak kok nambahin kok omah karo kamu sapa punya pacar. Nambahin ada plastik. Alhamdulillah mangan bakso sak dino ya. Gila gajian Facebook Pro. Nukok deh. Ati wis wareg. Mau berarti ki? Cek pangan cek. Mau pangan sih. Bukti. Apa? Bukti. Bebas piye bebas? Nanti bebas aku. Piye? Piye sih? Ayo maju bebas aku. Apa piye? Ayo maju. Ayo piye? Hah. Ya di mana? Itu sampo kan masih. Tak tukokne sampo bar iki. Kok dintekne sih. Fahmina Sampo jempol. uli arep apa? Setekone Pak Anang lho, sampo uli piye? Sampo uli arep. Jedeng anak belas dan jedeng. Nenek blas. Nenek. Kene blas sampo. Yo dipangan. Berarti dikuak nang Jalan Banyu lho ya. Ada sampo diguak sampah. Sakit. Tuh sakidul kono kene. Santai montol. Banyune ra iso milih. Tutup ora mame kan. Alhamdulillah, Mami. Magicom tutup ta? Tutup. Kau cecak mebu. Engko cecake mlebu. Iya, pinter no. Bakso sak timbo tenan. Aku suka aku suka.